Gengi karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumasamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bagantuna, sing wedeni awamu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bagantuna, endi papane wong neter kate kayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Goa sawat tekrek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Gandak blagunduk suaru kembal. Somarante, hawela. Sebebiar kataliko. Nalika semanten manter pangandikanipun iki Ranaya Naka tinambi Raden Gatotkaca miwah sangya para kawula ing Karang Kadempek. Ingkang sami midhangetaken sabdaning iki Ranaya Naka dadak sakeleng mangke geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana mancan ora dudut saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendhaping padukuhan. Dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara. Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut kambraganggeng awita denceng-dencengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kaliyan Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki anoman? Mboten lepat kula ing abdipun anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinayi umur dawa? Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai.
Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggih kawidadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala Gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Kelurahan Olo Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono akeh iki do mati. Nggih, mestrinipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampan ana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, makplong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae? Kapimindo. Ha ya mati. Pejah. Munyuk sing raine boyo kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae? Cacing kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur kon toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dene gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati
kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita nalika semanten dereng purna sami Balwacana kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Penemban winantu ing suka basuki rawuhipun Penemban. Gandhak blekuduk suwaru gembal sumarante. Awala. Iya Semar, slamet tekaku ning Sambikala Praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Penemban. Wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nala gareng tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petruk kantong bolong tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken Penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemah negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar.
Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe melarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa do wae. Ning yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding pangan, nadyan sandang sarta prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah, mongko kondang kalukengrat. Persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondang kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki, ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mangkene iki dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dienggo jarikan, emas kok dienggo jarikan, apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan jengkul apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Kok ngene Semar? Kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana.
Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para Sata Kurawa bakal padha eling Purwadasena ora nerusake ngene tumindak Angkara Buti Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen toko wis tekan negara Ngastina. Mula Kang Saka kuwi Semar ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Ning jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ming drajating batur ming Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapak Durna purba wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapak ing Saka Lima. Tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon aku nggunakake cara-cara sing kasar? Apa kelakon aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman? Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris Risang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina Karang Kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina mongko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono Durna iki omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanane ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel.
Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu. Oh. Piye, Tru? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah, iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus Boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bereng ngulon ngetan. Rembugane Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli, ora disiliki, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal palangi karepku ngene bayang-boyong marang Semar Badranaja, mesti bakal tak katut ge dosane. Ha nek ngono aku sing arep katut ge dosane. Loh, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut ge dosane. Fake. Apa gong fake? Fake ki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake ki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Loh. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi, Pak? Mbuh. Bagonge asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, pokoke. Waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampeyan ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampeyan nggawa soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampeyan. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing medeni awamu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nek ndi papane wong neter kanthi dayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Goa sawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tanggep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dereng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Kowe jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak.
Wis aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku ki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngroyok karang kadempel, lho tandingi sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke serah mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndeng goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Dede. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingkang sagah mbetengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kowe yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semar iki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman.
tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi iki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho niki wis paken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono e mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangaan, Wan. Lenggah kene. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mintok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodo. Bar bodo jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jare ngono nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku iki sira arep nukokke. Aja do rame. Truk. Pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Datan kawusul ampeng Lurah Semar Badranaya. Tenukan dawuh sampun nalika semanten ki Lurah Bagong semawana Raden Anoman ingkang sampun medal sak jawing tlatah Karang Kadempel. Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratena wisanggeni maya Wisnu Pratena Tata lho, Man. Piye? Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Nggih, istaken dawuh. Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekaping ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu mau ndak dukani karo Bapak. Inggih, ki Lurah Bagong.
tututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang wah sajake pancen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning Parasata Kurawa Ndara Kartomarma ya dasar Purnyata ayo bapakmu nutuk boyong ning Ngastina apa ora nek ora entuk aja kelakon dosa bumi angus karang kadempel mangke riyen Mas nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi kula ora arep melu-melu ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus karang kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara lho tok sumbering perkara piye tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur piye bapakno menehno aku nek bapak mboten purun diboyong karang kadempel tak bumi angus lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel ora sandadakani pawadan kowe mbelani karang kadempel ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina upama tak gondheli kowe arep apa lho ora basa karo aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa ya gelut ora ya gelut percuma nggo ngapa kula dadak basa karo sampean wani karo aku apamu sing tak wedeni ora minggat kene merganing patimu dibantangane ana mak wah setan iki man wonten dawuh kowe iki standby ning kono nun kowe iki standby ning kono standby menika menapa maksudku kowe siap ning kono kene iki wis mempenge malah nang kene mangani kacang dipepe nggih rene nggih ngestaken dawuh kula malah dene arep mbelani lho gawa munyuk barang arep babar ledek munyuk kowe aja ngawur iki arep munyuk ning satriya ngerti ora tau maca buku urung kowe Anoman Gembong Mangleawan ya iki lho Anoman sing kondang kawenang-wenang mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane sing dadi nyatane mo Kartomarma wah edian ora basa karo aku jangkar karo aku sak karepku wis ana Anoman karo sapa-sapa ora wedi aku ayo kon maju munyuk kuwi tugele sirahe tak cangkinge sirahe mboten dawuh arep dicangking sirahmu sinten sing ngajeng nyangking iki menika sinten Kartomarma kadange Prabu Duryudana rampunge Mas sendika aku tak ngasuh iya nang gelas kae es teh sapa ngen kula tak ombe ya iya munyuk kok tuku es teh ki cara ngendi iki apa sing jeneng Anoman ya dasar Purnyata ora kukut barisanmu aja takon dosa kelakon aku yang bakal ngrampungi Parasata Kurawa maju sangat tebak dadamu ini marganing matimu Anoman
Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Mangsa bi. Mati. Mati. Out. Galeng balang tangan cekot sikil becik kali perang rasa kokian gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak kok ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya wedian piye reng mumet dase terus andene kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok wah dan ganti Petruk ganti anane ya muter Dur Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu Jata Sikura wae dan kanca mundur, delik rasa melu apa delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ula samboyong Semal Badralaya mbangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju enten ing pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wuh, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ele-ele lho, Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan wis jadi sampeyan ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng, Petruk, Bagong, lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya
mriki ajeng napa nglabrak wong-wong Karang Kadempel klebu kowe lebu Garing klebu Bagong Anoman sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane oh dadi sampean mriki ajeng ngamuk yo mboten sah mungsuh Ndara Anoman Petruk lakon ngalahke sampean lho iki mung batur gedibal wong elek nyolong mripat ku arep ngalahke karo Drusana lho nggo menang apa sing dadi nyatane piye sampean mriki butuhe napa nglabrak kowe nyo lho ngopo iki lho sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nyo lho ra penak to rasa dadakku kaya omongan tiwasku kaya omongan lho antil pisan gletak sampean isin ya ora? Oh iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho penak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun nggih, Pun. Niki jame mepet, yo wis. Ayo. Modar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk urip yo men doyak utang dhewe iso. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Iso. Didi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa ki piye? Nyo. Ambiar. Gondodo. Nyo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dodo empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku mung tok ngantem kok. Weh, sampean ora isin apa diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, adhiake. Mburi, yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Edan. Dodo, gesuk ngapunten, baleni. Dodo ya Trawa mak kluthuk. Ora apa-apa, rame. Nyo, pecah. Mburi. Iya. Dodo. Riki. Mburi. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Sirah. Iya iki wis dikeke. Sip. Kok entuk palu semono gedene, Gong? Palu nggo nutuki aspal tak sile. Men modar. Matek ora. Ambo ya ambo kaya ngowek tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man, mumet banget man. Mumet piye Petro setan. Ditukke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Lah man vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang.
sangat sukertane baro iblis lanat. Metro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadhahi Kyai Cundamanik ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladran dadi kondo cetutang Begawan Durna Barat. Kowe rendi? Raja mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kodho Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Mula tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamanik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamanik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Semira nututi to kowe. Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ana iku arep maju-maju aku tak wadul bapak. Oh iya tak wadul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Ah ngopo ngetutke wadul bapak? Ora maju, mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Ora dupak raimu mudar kowe. Wes ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun bapak tiwasan Pak niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna bapak diboyong teng Ngastina sebabe Durna mbeta pusaka saka 5 wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundamanik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih adre, Pak. Wedi. Adre. Wedi karo Cundamanik. Apa Gong? Cundamanik. Cundamanik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho terus. Iya. Ning kalah karo Cundamanik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cunda. Oh. Cundamanda. Cundamanda iki rak meng kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethuke Bagong. Ora aku pethuk, Pak. Dhek perapatan ngetan aku perapatan ngidul.
Wis rasa kok ana omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu mati kowe. Durna panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan haneng perang Bratayuda ayo aja padha ngelik ning gurine Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sing nantang karo Begawan Durna ngaku barang aku ngligo Kyai Cundamane padha nang burine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ya ombo banget kae. Kon ngomong ngene, sampluki kiwonengen kowe. Lho kok dunekke kowe. Tak incim mbok anggere Cundamane ora digawa, pelinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arep ngombe. Sabar penemban, sabar. Semar mangsa didak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabate Durna kudu martabat. Mbah, tak kira martabat. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Lestina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis, kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Astina. Lole kentos walu gembol monyor-monyor duneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pawet tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya. Nggih ngestaken dawuh. Ki Lurah Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawah sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Wong ora ngerti basa iki senengane omongane. Truk mbok ora plak-plek truk. Kowe iki nek angel iki terus anarkis wis. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Nggih, ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik nggih. Ngestaken dawuh.
Wirikata Tyan Gatotkaca kinon mapak Karkasuta Tegapira Kresna Parta Maneher Saktinira apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kalih Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kalih sampeyan kula sagu dipun boyong dhateng negari Ngamarta ning watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca, sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Mala Garing Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mangaturake kan pepunden sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, nun. Melu andaramu Gatotkaca. Nggih, Bagong. Nun. Melu andaramu Gatotkaca. Siap. Garing nendi? Reng, apa? Dijak ndara Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora ya iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak. Nderekke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula derekaken monggo kundur teng Garing Ngamarta. Iya, Nala Garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih Den. Kula antu-antu rawuhipun pepunden